Aku nek wis nesu ora baen-baen. Oh, kowe engko tak kandhake bapakmu yen kowe gawe geger negara Ngastina. Semar tak pasung ning pawon. Ora bakal wani Semar ngelekke karo aku. Gareng wis tak ancam, Petro wis tak ancam. Truk, Reng. Ya bengi iki arep dadi lakon. Nek kowe arep ngisuh ngandhane aku kampak sirahmu. Do pucet sirahe. Mula bengi iki aku gleleng tenan. Kowe sing ngunek karo Bagong, kowe nang ibarate kaya ngutek-utek macan turu mbebeda raja singa. Singa barong. Penyakit to. Pancen penyakit ya, Dur ya. Lho kowe wani marang krek ning ngarepe Mbagandana. Sing tak wedeni apamu, ha? Sing tak wedeni apamu? Nek meng kowe nesu nek aku ora wedi, aja kok kowe. Prabu Duryudana kon nesu. Bagong ora wedi. Sengkune iki apa? Kon nesu sisan. Prabu Karmen, ya. Karna iki kon nesu. Aku ora wedi. Kartomarma Sato sak kancane, Kartodendra, Kartopya, Kartoadang. Kabeh kon nesu aku ora wedi. Bagong nek nesu nek ora dirasawa-sawa. Dadi aku wis niat tenan bengi iki. Nek pancen sapa sing tak takoni, bapakku ora do ngaku, ora ngomongake Nalendra Brahmana, ora ngomongake satriya, senopati, lurah. Aji arep. Padake apa? Mangkel tenan aku iki. Ngaku ora bapakku sapa? Aku ora ngerti. Wis tenan ora ngerti. Ora ngerti. Tanteni sak rampunging pasewakan, tak adiang kowe ning jaba. Bar bali liwat ndi? Aku wis cecek nang ngarep gepura negara Ngastina. Durna ketok Jatasi. Mboten sah lole-lole ditanggung kok ya. Wong sampeyan niku Bagong teko ya wis ngeras suarane ora penak. Nek kira-kira sampean ora ngerti rak ya ora ngerti tenan. Nek ngerti ya mang duduke. Kula mboten ngerti Dik Patine, mboten ngerti nggih pun. Omong opanane karo Bagong. Oh, Bagong, aku ora ngerti tenan ya, Gong. Aku ora ngerti tenan. Kowe aja maksa karo aku ya, Bagong. Nek liyane kowe sing nesu mbok kena aku wani nek kowe nesu, aku ora matamu wae aku wis gila, Bagong. Mata kok gedene kaya ngono kuwi. Kuwi mata apa-apa? Aduh, ke abang kaya ngono kuwi kowe nek nesu mendelik kaya ngono kok matamu kaya ndok ceplokan. Muni piye kowe? Muni mripat ku ndok ceplokan. Ora muni tak tambahi brambang tak ajar. Tak ajar tenan lho. Ora nyepeleke lho. Bagong nek katokan teneng abang ini berarti malam ini dari sore sampai pagi Bagong ngerol. Tenan iki aku ora baen-baen. Ayo, pokoke kowe kudu ngerti. Aku ora ngerti tenan, Pak. Ora ngerti tenan. Ora seret jopo. Al-Fatihah tujuh Kiseno Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Remban, piye Bagong? Niki kula mengelek-elek. Kula mengemotke karo sampean. Aja sok kulino ngilani karo dadane wong liya, aja sok kulino ngiyas karo wong liya. Arepa Bagong niki pasuryane ra iku ketok memelas. Ning sapa sing ngerti nek Bagong niku pancen kere. Ning arepa kula niku macak kere kaya ngoten. Kula niku wong desa. Wong desa niku nek sugih ra ketara. Pancen sandangane pating sleber. Sleber ki apa? Pating slawir ora karo-karuan. Nek lunga mung nganggo caping, ning lemahku nek menggo nguruki ndiasmu iso. Ngandel ora. Senengane ya wis ngembe dhisik kok. Wong Bagong ki wong glelenge ora jamak kok diembe. Ngono. Sokalima didol didu karo lemahe Bagong nek nganti nggon aku kalah karo Sokalima. Sokalima kuwi sampean ora tuku.
kae ora ana sertifikate mergo kae bumi perdikan. Paringane Sinuwun Ngastina. Kowe nek ora dikai Saka 5, kowe iki ya kere, Dur. Semangkean. Apa kowe ora sadar? Apa dikira aku ora ngerti ceritamu? Kowe iki diangkat dadi gurune Kurawa Pandhawa mergo kowe pamer kabisan, njupuk Gendhaga isi Lengatala nganggo suket dom-doman terus didadekke gurune Kurawa Pandhawa. Ning biyen kowe dek jaman Satama isih enom, isih bocah, kowe turut prapatan ngemis mung goleke sego sepincuk Satama. Kapok ora. Senengane kok ngembe karo wong pengalaman. Nyepelekke, aku rene iki ora ngemis. Aku rene iki ora njejaluk. Ning aku ana wigati. Karo anak Prabu kan. Sinuwun Prabu Duryudana. Oh iya Bagong, aku njaluk ngapura ya Bagong. Agene ra urung. Debat piye? Lho. Kok nantang karo aku rumangsane nyepelekake. Oh iya njaluk ngapura sing wis ya wis. Sing ana dibuang sing becik digoleki aku njaluk ngapura. Aku ora sengaja yen to aku ngece karo kowe. Cethu nang kuping. Untung aku iki wis ngrumangsani tuwa. Aku wis semoh kaya enom biyen. Upama aku jiwaku ijik enom, tak ajiar nang kene. Ya njaluk ngapura. Wis ya wis. Ora sok ngembe, aja mengkale kula. Karo sapa wae iki aja rumangsa sampean duwe derajat, duwe pangkat, aja sampean duwe derajat sing dhuwur, duwe pangkat sing dhuwur, anggere karo wong tok ndak sirahe. Tok sepelekke, aja kaya ngono, Mbah. Ora ndek kanca nek carane ngono kuwi. Arepa cantrikmu akeh, arepa sing do suwita siswamu akeh, nek sifatmu kaya ngono kuwi. Cantrikmu lek tresna ya mung mergo kowe duwe ilmu. Nek kon tresna karo awakmu blas ora ana sing tresna. Paham? Iya. Slatak sisan. Bagong sing sabar. Piye? Anu. Ngapunten lali. Ratu kok dipiye? Ya ngapunten panjenengan ya ora supaya lagu-lagian kula to. Iya. Kula niku sok sembrono. Iya, Bagong. Bagong padha raja sak praptamu. Sinuwun Prabu Basukarna wilujeng bekti kula konco nggih sinuwun. Iya Bagong, tak tampa pangestu ta manono Bagong. Lho nggih. Oh, kuwi sing ratu ngawangga digdaya sekti kalintang persasat kondange menungsa setengah dewa kadigdayane we karo aku. Bagong, udah raja sak pratamu. Manten mundur karena wilujeng ya prayogan ya Bagong. Aku kowe kok mangkai 10.000. Kowe tak andani ya, Dur. 10.000 ki nang omahku ki ora ana ajine. Kowe ngerti nek aku dong tengok ning ngarepan. Wong mantuk karo aku 10.000. Meng mantuk tok ngono, aku mantuk langsung tak bandem 10.000. Dadi kok aja ngecek karo aku. Ning nek ngundang Mas Bagong 15. Nek liwat karo muni kanjenge 150. Padake cah tipis. Luwih saka tipis e. Bono kawan Bagong. Wonten dawuh sinuwun. Sowan tanpa tinimbalan. Non. Ana wigati apa? Ingkang sepisan. Kula ngaturaken sembah sumung kemeng pangabekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Dungkap angka kalih inggih menika sumene. Caedan. Dungkap angka sing arep tok pangan wae apa? Mboten wonten to? Ora ana. Oh nggih, sumene kaliwati. Ing angka loro sowan kula menika namung mboten bedah kalian Sinuwun Prabu Duryudana, ning kula niku duwe gegayuhan, duwe pepenginan. Pepenginan apa? Ngaten sinuwun. Sawetawis kula tak crita nggih. Iya, ora dadi ngopo. Mboten kesusu to? Ora. Kula niki kayane urip niku kaya kurang ganep. Ora ganep sebabe? Sebabe kula niku kok ngajanjane kepengin to sing jeneng wong urip niku ora kudu ngabekti karo wong tuwa. Upamane wong tuwa niku wis ora ana, ya saora-orane anak niku
ndongake ana ing pesareane wong tuwa. Yo. Ning kula niki ora iso berbuat seperti ngono. Kula ora iso kaya ngoten niku merga kula niku mboten dong. Bapak kula niku asline sapa? Terus kula niku nuwun sewu nek bapak kula niku isih niku daleme teng pundi nek pun mboten wonten sareane teng pundi kula ajeng ndongake bapak. Kenapa kowe goleki bapakmu teko mapan negara Ngastina? Niki wonten sing aja-aja iku lho. Sing aja-aja iku sapa? Pria bertopeng hitam. Tegese piye? Tegese urung iso tak aturke inisiale sapa? Masih dalam rahasia. Didhawuhi supaya ngopo? Didhawuhi supaya kula niku nyuwun priksa karo Pendhita Kondang Monyor-monyor. Kalau kengrat pendhita sing pancen wis anjayang bawana inggih menika Begawan Durna. Mila kula nyuwun pamunten nggih sinuwun. Sowan kula menika mboten kan betah kaliyan panjenengan, kula betah nyuwun ngambil Durna sekedhap kemawon. Bakal mbok nggo apa? Durna ajeng kula takoni bapak kula niku sapa? Nek Durna ora iso wangsulan, Durna kula kan minggat saka negara Ngastina. Cocok aku ketoke. Nek ora ngono ndak tuman wae. Pendhita kok omongane kok marayati panas. Dipun paringaken kemawon nggih. Nggih ngaten. Bawa Durna kedah sapejagung lan pun Bagong menika langkung merayogi Bawa Durna. Bawa Durna. Kula wonten dawuh nggih. Bagong sowan betah kaliyan panjenengan. Lho. Betah kaliyan kula? Inggih. Wigatosipun? Monggo dipun rembak piyambak. Kula caosi kamardikan Bawa Durna. Durnaina panalingane romajaring ratri. Dinenggak jangganira kapisanan. Aning perang Bratayuda ing entos walu gempol manyar-manyar ning dungkul wana dadi asas dadi wana. Bagong, nun. Ngendikane ana Prabu Duryudana kowe buta karo aku? Nggih. Butamu karo aku ngapa? Kula ajeng nyuwun priksa, Mbah. Kula niku janjane dianak-anake saka sapa lan kula niku bapak kula niku sapa? Lho, kowe iki goblok apa piye? Kowe 10-an taun nganti mangabad-abad melu karo Semar Badranaya. Cetha wong semene akeh padha ngerti yen kuwi anake Semar kok ndak takon bapakmu kuwi sapa? Musike. Nek mung perkara kula anake Semar wae pancen ya do ngerti kabeh. Ning jebul setelah kula cek teng kelurahan niku ternyata kula niku mung anak pepekan. Kula niku mung anak angkat. Kula niki jebul di adopsi karo Semar. Lah asline kula niki pengen goleki karo bapak. Bapak kula sapa? Nek pendhita-pendhita ngendi pertapane, nek ratu. Alhamdulillah aku anak ratu. Ratu ngendi negarane? Nek satriya ngendi kasatriyane. Lah kok dadi kowe takon aku? Ajarane sampean pendhita ampuh. Perkara ampuh karo ora kene aku ora ngerti karo bapakmu. Mergo laire dhisik kowe. Kula ngerti nek laire ini dhisik kula marang sampean. Nek sampean iku kondang pendhita ingkang wasis ngerti karo lelakon sing panjenengan boten ngerti karo lelakon sing bakal lakon, tegese netra sampean iki iso nyawang masa depan atau masa lalu. Mrengking saking menika nek sampean wis wani ngadeg dadi braponan niku sampean kudu wani ngaturke bapak kula sapa. Nek sampean ora iso ngaturke bapak kula sapa, sampean kudu lunga saka negara Ngastina. Lho, kok sik kowe aja ngawur. Lah kok dadi kowe ngusir karo Begawan Durna? Saka pertapan Sukalima saka negara Ngastina iki karepmu piye? Derajatmu mung batur, derajatmu mung ponokawan kok ngusir karo Begawan Durna. Dasarmu apa? Lho, nek kula omongi dasare sampean mesti mengke kalah.
Nggih napa mboten? Ayo Kakek kandha dasarmu apa? Astina iki ndak sapa? Lho, kagungane anak Prabu Duryudana. Ah, ora penemu sampean. Mergo sampean dibayar. Dibayar karo anak Prabu terus iki dibayar karo Sinun Prabu Ngastina. Tumuli sampean ngakoni nek sing duwe Ngastina niku Prabu Duryudana nek janjane ora, Mbah. Ngastina niku nggone Pandhawa. Merga sing dadi ratu sadurunge Pandhawa utawa anak Sinun Prabu Duryudana menika inggih menika Prabu Pandhu Pramuka. Ngawur. Prabu Pandhu Dewayana, Prabu Pandhu Dewayana. Niku Nalendra Ngastina. Apa ta sebabe? Kok Sinun Prabu Pandhu kok ora maringake negara marang para Pandhawa? Sap iki sebab disingkat dadi Sap. Sap Prabu Pandhu Dewayana dibanjut karo dewa. Dibanjut karo dewa nalika Prabu Pandhu niku nyuwun ngampil titiyane Sang Hyang Jagat Girinata inggih menika Lembu Andini dinggo titiyane Dewi Madrim. Dudu Bathik Madrim lho. Dewi Madrim. Nganti Prabu Pandhu sumpah menawi sing pulun Sang Hyang Jagat Girinata menika maringaken ngampil Lembu Andini benjang pejah kula sagah manjing wonten ing neraka. Ngoten niku. Monggo Prabu Pandhu pun nate nampi sumpahe Kidang Kimindama. Duk nalika Prabu Pandhu bebedak wonten ing alas ana kidang loro lanang wadon arep do piye? Ora usah tak genake, sampean wis ngerti dhewe jaman sampean karo jaran. Hus. Melancang ucapmu, ayo wis ngono kuwi. Lagi do ambus-ambusan. Dening Prabu Pandhu dipanah. Terus Badar Resi Kimindama nyupata karo Prabu Pandhu. Pandhu ana wong arep sakaron sih, ana wong arep saresmi kok tok ganggu. Mula kowe iso nek nganti wani campur karo bojomu ing kono bakal tibaning pesthi kowe tekaning pati. Sedhe Prabu Pandhu. Ha piye ndek bojo loro? Ra iso digapak-gapake. Nah, Prabu Pandhu tumuli dibanjut dening dewa. Sampune dibanjut merga Pandhawa isih cilik-cilik, Prabu Pandhu tumuli nitipke negara kalian rakanipun nggih menika Prabu Destarata. Kakang Adipati, kula titip negari benjang menawi Pandhawa sampun dewasa kula aturi maringaken dhateng Pandhawa. Ning wangune Prabu Destarata ngemut gula krasa legi luwe-luwe diojo-ojoki karo kiwa tengening Prabu Destarata ya kuwi adine Ipe. Adine Ipe Prabu Destarata sapa? Aku. Wis ngaku wonge wis ngaku. Terus nganti tekan mangsane negara Ngastina dadi darwahe Prabu Duryudana nek jane kuwi nggone para Pandhawa. Lho, jaman Prabu Pandhu kaya ming abdi kaya ming batur. Kosek. Sing yasa Ngastina iki Prabu Sentanu. Aku ya momong, Mbah. Prabu Sentanu yasa negara Ngastina. Niku nuwun sewu. Kula nyuwun pangapunten lho, kula niku melu ngudak semen. Melu gawe pondasi, melu ngunggahke blandar. Dadi kula niku duweni hak tumraping negara Ngastina. Mula nek Ngastina ngene iki ana wong sing ora iso dipercaya, luwih pendhita sing ora nyata, Bagong tidak terima. Harus go on. Kleru. Harus out saka negara Ngastina. Kudu lunga saka negara Ngastina. Aku ora mentuk Ngastina dilenggahi pendhita sing ming katon suci, jabane ning jerone lecek kaya telek. Bobotuna kados pundi? Seketap kir. Wah, dolole. Apa iki numuse ya, Kang? Numuse apa? Impen mau. Hus. Aja disampung rapet karo impen. Ora ana sampung rapet karo Pasumenan. Upama ana sampung rapet karo impen apa ya Bagong iki bakal keduga dadi Senopatine Begawan Durna. Oh, ora bakal iso. Bagong ora bakal iso dadi Senopatine Begawan Durna merga Durna kuwi ora bakal iso dipateni dening ponakan Bagong. Sing kandha sapa? Ha listrik kowe tak pateni kowe modar kabeh kok. Apa meneh menungsa? Pun sampean mang ngomong.
Ngerti mboten bapak kula? Oh, Bagong. Yen kowe takon karo bapakmu, sejatine aku ngerti ya mung karo Semar kuwi. Semar kuwi bapakmu, Bagong. Mula nek ketakon liyane bapakmu liyane Semar kuwi aku ora iso ngandhakake. Sing gedhe pangapuramu. Nah, wis sakniki cetha nek ora iso ngandhakake, ateges sampean kudu lunga saka negara Ngastina. Sampean kudu kesah saka negara Ngastina. Lho, kok dadi kowe nunduk karo Begawan Dana? Ah, ora iso pokoke gelem ra gelem sampean kudu lunga. Ora gelem lunga saka negara Ngastina aja kelakon dosa. Ngendi kepethuk Dana tendhangi. Hus. Ah, lole panusmaning jajaran surtaning bawana iblis lanat. Lah kok dadi kowe kaya ngono, Bagong? Dinengke karo wani karo Begawan Dana. Aku ki ala-ala ki priyagung. Aku ki piyai luhur. Aku ki pujanggane negara Ngastina. Komeng diwaneni karo kere gedhi bal 17 kaya kowe iki. Kowe iki dinengke malah nyelangkak sadhuwuring tenggak. Aku ora ngerti karo bapakmu, kowe arep minggat jos karepmu, ora ya sakarepmu, legane atiku. Yo, kowe kaya ngadeg. Ha wis tak obati ket mae. Satu jam sebelumnya. Mula aku nek krungu swara terus mbregenggeng ngadeg dhewe aku langsung. Ha piye? Adunake kaya ngono e padake. Kowe aja waton ngawu gawar ngawur, Dur. Kowe ngunekke aku wong gedhi bal 17 wong elek nyolok mripat. Kebangetan nggonmu nyuwara kowe. Kowe wis ora iso nuduhke bapakku sapa? Kowe sing ngunekke karo Bagong, kowe ora ibarate kaya ngutek-utek macan turu mbebeda raja singa. Singa barong. Penyakit to. Pancen penyakit ya, Dur ya. Lho kowe wani marang krek ning ngarepe Begawan Dana. Sing tak wedeni apamu, ha? Sing tak wedeni apamu? Nek meng kowe nesu nek aku ora wedi, aja kok kowe. Prabu Duryudana kok nesu. Bagong ora wedi. Sengkune iki apa? Kok nesu sisan? Prabu Karmen. Ya. Karna iki kon nesu. Aku ora wedi. Karta Marma Sato sak kancane, Karta Dendha, Karta Piya, Karta Adang. Kabeh kon nesu aku ora wedi. Bagong nek nesu ora adil sawa-sawa. Dadi aku wis niat tenan bengi iki. Nek pancen sapa sing tak takoni, bapakku ora do ngaku, ora ngomongake Nalendra Brahmana, ora ngomongake satriya, senopati, lurah. Aji arep. Padake apa? Mangkel tenan aku iki. Ngaku ora bapakku sapa? Aku ora ngerti. Wis tenan ora ngerti. Ora ngerti. Tanteni sak rampunging pasewakan, tak adiang kowe ning jaba. Bar bali liwat ndi? Aku wis cecek nang ngarep gepura negara Ngastina. Durna ketok Jatasi. Mboten sah lole-lole ditanggung kok ya. Wong sampeyan niku Bagong teko ya wis ngeras suarane ora penak. Nek kira-kira sampean ora ngerti rak ya ora ngerti tenan. Nek ngerti ya mang duduke. Kula mboten ngerti Dik Patine, mboten ngerti nggih pun. Omong opanane karo Bagong. Oh, Bagong, aku ora ngerti tenan ya, Gong. Aku ora ngerti tenan. Kowe aja maksa karo aku ya, Bagong. Nek liyane kowe sing nesu mbok kena aku wani nek kowe nesu, aku ora matamu wae aku wis gila, Bagong. Mata kok gedene kaya ngono kuwi. Kuwi mata apa-apa? Aduh, ke abang kaya ngono kuwi kowe nek nesu mendelik kaya ngono kok matamu kaya ndok ceplokan. Muni piye kowe? Muni mripat ku ndok ceplokan. Ora muni tak tambahi brambang tak ajar. Tak ajar tenan ya. Ora nyepeleke lho. Bagong nek katokan teneng abang ini berarti malam ini dari sore sampai pagi Bagong ngerol. Tenan iki aku ora baen-baen. Ayo, pokoke kowe kudu ngerti. Aku ora ngerti tenan, Pak. Ora ngerti tenan. Ora seret jopo. Wah, Bagong.
Bagong nggih. Lah ngaten cetha perlambang keng kula tampi Bawa Durna badhe nandhang kesisahan krana kula nampi welami lumantar merganing pasumenan. Inggih. Menika lajeng kados pundi? Kula semanggaken dhateng paduka anak Prabu Ngastina mangkebyake para Sata Kurawa. Kon belani Bapak Durna Bagong dikroyok aja nganti cilik lara gedhe tekaning pati pujangganing negara Ngastina. Undang-undangan barang aku diseret nganti sirahku suarane tok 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 tok. Apa ora kowe? Nyepeleke. Aku nek wis nesu ora baen-baen. Oh, kowe engko tak kandhake bapakmu yen kowe gawe geger negara Ngastina. Omong. Semar tak pasung ning pawon. Ora bakal wani Semar ngelekke karo aku. Gareng wis tak ancam, Petro wis tak ancam. Truk, Reng. Ya bengi iki arep dadi lakon. Nek kowe arep ngisuh ngandhani aku, kampak sirahmu. Do pucet sirahe. Mula bengi iki aku gleleng tenan. Oh, kowe engko bakal dikeroyok dening Sata Kurawa. Piye? Keroyok dening para Sata Kurawa. Lho, Bagong rene iki ora mung ijane. Lho, kowe nggawa kanca? Nggawa. Wong pira? Wong 5. Papat 5 karo aku wis pas. Arep perang par gonggong arep. Ora guyone serius iki. Ajar tenan kowe. Kowe engko bakal dikeroyok dening para Sata Kurawa. Ngene, Mbah, kowe iki men kepenak kok. Bagong, kowe iki anake Begawan A misale. Utawa kowe iki anake Prabu B. Apa kowe iki anake Raden C. Ngono ki mengkari omong, mengkari kepenak. Mengkon ngene kok rekoso. Hah? Aku ora ngerti tenan, Bagong. Aku ora ngerti tenan. Aku ora ngerti tenan, Bagong. Aku aja tak duduk. Aku iki arep ngelapi keringet. Ora arep ngampleng karo kowe ora. Aja sumelang, aja sumelang. Aja wedi, aja sumelang. Oh, lele. Iki mengko Kurawa bakal teko mrene ngroyok karo kowe. Nek kowe ora gelem ngeculke karo aku. Halo sayang. Karo kowe. Ora karo kowe. Jijik aku. Untune ireng-ireng ngono. Ayo kowe mawar ngondhake Kurawa ngeroyok aku to saiki Nolea. Nolea sapa? Sapa botoku Nolea? Pendhita kok nangis kaya Yamaha 75. Ngak. Ya nek nggawa damen ora kuat kan ngak. Piye, Gong? Mboten ngerti wonge. Lho, ora ngerti. Mboten ngerti jare pendhita pengpengan. Mboten ngerti kula kok dadi ora dong niku. Terus kula ngancam nek pancen ora ngerti jauh diajar ya kula seret saking Datraya. Bagus. Mergo sing dadi harapane menungso, kowe takon karo sak pepadane menungso, Begawan Durna kuwi saora-orane iki gurune bapak. Bapak kowe satriya pengpengan kowe Suwitara Durna nek Durna ora weruh
Gunane apa nganggo sandangan cara pendhita? Gunane apa nganggo sandangan cara brahmana? Teteli sandangane. Teteli, turake katoke cawet. Gulake pentil jepreti. Aduh. Kurang lakone wis mules aduh. Aduh, Bagong, aja ngono ya Bagong. Aja kaya ngono ya Bagong, aku wegah tenan Bagong. Kowe kudu bloko ora boko iki alga Joko wis nang mburi lho. Ngati-ati lho. Aku ora ikhlas nang Ngastina dilenggahi pendhita kaya kowe sing ora ana nyatane legane ati. Wah, lancar. Mati dengan Bapak kebangul mungging ayuto kebapak bawatnya bentar kebabaknya mungging ngalogo menungso ratatanan indah-indah derajatmu kedibal kowe ming Panakawan wani gawe geger negara Ngastina malah kowe wani nyempalani karo bapa Prembanduna. Bagong aku sing ora nrimake sawangan Kurawa seglaris papan bakal sak biyantu karo bapa Prembanduna. Apa bareng kira aku wedi ha? Blas ora ana wedine aku. Nek meng Kurawa wae aku ora jinjo mula aku wani ngeret-eret Begawan Durna pancen tak pancing niatku men Kurawa nesu karo Bagong. Nah, dipangan umpanku karo kowe Karta Mandala. Karta Marma. Arep ngapa kowe? Arep nganu ngajar Bagong ora wedi aku. Bali ora kowe. Sesuk ora bali, saiki ora bali. Bali nek wis entuk keterangan karo Begawan Durna, ora entuk keterangan saka Begawan Durna. Taunana Windarana ora minggir saka pawan kene. Kendharat tangane Karta Marma. Panggah tayane gane ati. Bagong kowe Antasena. Cocok tumbak jebol dadam.
bapane Bagong gleleng pacai gebelo sirai. Dicobayi ayo Antasena. Oh, Pakde. Panjen aku ngancani karo Bagong. Mergo Bagong ponokawanku kepengin goleki bapane. Antasena, piye? Mudula. Bagong tekaya kricuk cara sikile. Arto kapake bojo cari kricuk sikile. Undurna Antasena sik jebal jajau dibano. Yo. Modal. Wis jan. Hot modal. Iya. Modal we. Hot. Wah. Jajah mrata imbang yen padha-padha. Coba Bagong. Kowe aja gawe kisruh. Negara Ngastina ayo bali begawan Durna. Ora ngerti sapa bapakmu. Mula kowe aja budhek banyu bening kahanan negara Ngastina. Kowe bali ora? Aku ora bakal bali. Tahu nono Windana ora bakal bali. Bajigur kowe ngecek aku kowe. Kowe ngecek kowe ora ngecek. Wong gagape kok arep gleleng. Hah? Sawangan. Kartomarma, Surtayu. Kabeh mundur. Lah kok kowe wong ngomong ora cetha arep gleleng. Arep dor. Wasem. Durung tekan nggone wis dijebloke. Ayo, kowe arep ngopo? Titi bantanganku kekrakon titi tinjo ngekrek nyawamu. Ya. Kowe iso mateni Bagong bumi langit tangkepnya. Gak diantemnya. Dan. Iki ikhlas lahir batin, ora ikhlas sebab apa-apanya. Tak jajal wong gagap ki omongane piye. Antemane piye, guys? Ayo gak omong, guys. Gak omong gak ngantem, guys. Kok omong klerak-kleru. Kelakon mati dening aku nyo. Diar kowe. Agene meng kaya ngono. Aku iku lino ketiban kambil tak kandhane. Dadi nameng antemamu ora sepiro wae nyo. Lho. Kowe rasa gleleng, mula aku wis tak omong karo kowe to. Kowe iki nek gleleng senengane ora iso kaya ngono kuwi. Asem perang disambi golek laron. Kayane kaya eman-eman iki nek nggon aku wis tak campuri ndok. Kemanja banget. Ayo nana pancen kowe. Titik. Oh, mencok raiku barang teman. Wah, walesen. Cici traksi. Aku walesen. Kepiye? Aku walesen kowe ora mundur mungsuh Bagong tinjungake nyawamu kowe. Mundur. Bagong ngamuk diwangi Antasena. Urawa bubar maut mundur.
Mundur. Mundur. Interaksi barang ya wis perang. Pun Man. Ketemu sapa? Ketemu sedulur. Lagi ketemu Bagong. Mungsuh Bagong kok kalah nek cara aku isin. Nah, kula kok biasa. Ora isin. Isin gone ngendi? Isin iku dienggo meremilang. Bagong sajake bar-bar peguru anyar. Kuku antem sirahe rapopo Man? Suarane mak klotak. Kok kaya ngantem bathok klopo. Wonge gletak. Sing ada memendono matane. Terus kula citang-citang mundur iki merganing patimu bres. Kowe diantem udan. Oh. Wong edan ora candas kula digebuki bres mangkel Man. Pun cici cilaka nek ming musuh padha satriya wae ora masalah. Nek mungsuh wong edan-edan ngoten nika Kurawa kalah isin menang ora kondang. Nggih ta? Heeh. Mumula niki sing dadi tok sumbering perkara niku Bapa Penemban Durna. Bapa Durna di Bapa Durna diwenehke kalih si sapa jenenge Bagong mawon terus mengke pripun supaya ana penyelesaian permasalahan. Iya. Neng nang dudu nek nganti niki mengke sesampeyan tetep ngetapke para Sasata Kurawa nyenyemelangi mah Bapak Bagong nek ngamuk medeni pun kula semanggaken piye ne kancamu piye isih ora Kurawa nek isih kon maju kon methoke Bagong nek Kurawa entek patihe ngene uwek-uwek cangkeme aku kira melu apa-apa aku kira melu peperangan iki wis tak anggap melu kowe anggere Kurawa isih ngroyok Bagong titenono aku nek saya mangkel ora kok Kurawa sing tak bondo kabeh ning klebu ratu Ngastina melu tak bondo legane ngatiku kowe lha dewasa. Piye kok? Non piye? Niki sing disandra wau malah mlayu sapa? Durna. Lah aku ngoyak kowe dilarak karo Pak Di Kartomarma. Durna ora ana sing jaga. Mula Durna mlayu. Nek kudu kecekel kudu ditakoni teng pundi bapak kula. Nek ora iso kecekel ngrekoso. Arep takon sapa meneh ora takon Begawan Durna. Terus karemu sampean tanggung jawab iso nyekel Begawan Durna. Tak cekeli. Kowe ngoyak saka kene aku tak ambles kuwi tak methuki saka kono. Siap. Mbah. Kula niku mung jane mung arep takon karo sampean, mang wangsulan. Nek sampean ora iso wangsulan, sampean kudu lunga saka negara Ngastina. Wis niku mawon titik. Syarate mung niku mawon. Ora werna-werna. Bagong, aku kuwi ora ngerti tenan ya, Bagong. Kowe iki ya aneh kok takon karo aku, wong nyatane uripe iki dhisik kowe karo Begawan Durna kok dadi kowe takon aku. Ora ana jamal mengertas aku kok ngerti karo wong tuamu ki sejatine sapa iki aku ora ngerti. Sampeyan niku dadi pendhita sing ampuh. Nggih. Mula sampeyan kudu bloko. Aku ora percaya sampeyan ora ngerti. Mula sampeyan kudu bloko kalih kula nek sampeyan tetep ngandhake ora ngerti, aku ora trima tenan. Bagong aja Bagong, ora iso. Wah candala bondo, lebonge pakun jalan, pakake macan. Jane ora mlayu.
Ngopo, Mbah? Bagong, aku minta maaf. Aku njaluk ngapura. Aku ora iso ngandhake bapakmu, Bagong. Aku aja to pilara ya. Cangkemku kleboni walang. Njaluk ngapura ya, Bagong. Piye, Gong? Kok niki sing kudu menghakimi aku. Asli aku wis. Aku mangkel nek carane ngene iki. Saman bloko mboten. Aku ki ora ngerti. Aku ki ora ngerti tenan, Bagong. Wis, nek ora ngerti, titeno tendangi siramu. Sik, Gong, sik, aja ngawur. Iki pendhita lho, Gong. Terus nek pendhita tok kurang ajari tok tendangi sirahmu, aku sing ora trima. Arep dikaya ngapa iki gurune bapakku. Durna ki tau tate mulang ilmu karo bapakku. Kena kowe nesu ning aja terus mulasara kaya ngono. Bener Antasena. Matur nuwun ya Putu. Aku wis tak lindungi. Meneng wae tak rembuke sing apik-apik, Mbah. Iki lho cah Bambong ning ngerti tata krama. Ora terus apenake dhewe. Terus ra entuk ditutuk dijotosi ra entuk. Ora entuk. Kena kowe takon ngoyak kena ning aja nganti nibake tangan. Kowe jane melu ngendi ta kowe? Molak-malik kowe no, Sena. Ora positif kowe. Ora grape nek carane ngono kuwi. Mau ngewangi aku saiki ngewangi Durna. Aku ngewangi Durna iki mergo Durna iki gurune bapakku. Nek kowe arep gendak sik ora karo Begawan Durna aku ora ngiklaske. Kena kowe ngoyak nganggo rembug ning aja terus bengok-bengok kaya ngene iki luwe-luwe kowe arep jemparani karo Bapak Durna, Yang Durna. Aku ora ngiklaske. Iya, ketok gedhoamu saiki. Ketok lorekmu kowe. Kowe ketok ngewangi aku nek jatine kowe ngemuli karo Begawan Durna. Ora masalah. Ora masalah. Kowe ngeman karo mbahmu ora masalah. Ning aku saiki iso nitik. Aten-atene Antasena kaya ngapa? Njaba karo jerone wis beda. Cangkemmu sing apik lho, Gong. Cangkemmu kowe. Lho. Wani karo aku. Meng perkara Durna lho iki. Meng perkara Kumbayana. Kok dadi awake dhewe nganti geger kaya ngene iki. Padahal mau sing ngakon kowe. Ndara Antasena kula kepengin takon teng pundi dununge bapak kula. Ayo tak terkira nek Durna. Takon Durna nek Durna ora iso ditakoni ra wangsulan jotosi wong loro. Mau omongane sapa ngono kuwi? Iki tak rekam ning HP lho. Lho. Isih tak rekam ning HP-ku. Aku saiki kowe nutupi karo Begawan Durna. Wes aku nek kowe jotosi Durna aku ora entuk. Aku arep nekat. Nek kowe nekat, saiki wis beda perkarane. Beda perkarane? Ora aku ngewangi kowe, aku ngewangi Begawan Durna. Motar kowe. Arep ngapa kowe? Sepelekke ora. Arep kaya ngene iki akeh wong belani, akeh wong tresna. Mula saiki kowe arep ngapa? Kowe arep bantu arep Begawan Durna. Kowe arep ngrincong sikile Begawan Durna. Ayo, bandanan aku. Konangan putuku Antasena, lebur tumpur tanpa dadi. Weh, gleleng iki saiki. Wah, suarane terus kaya nyewa sound system ya. Bengok-bengok sak penake dhewe. Apa dikira aku wedi, Mbah? Dumek sampean diwangi Ndara Antasena, aku wedi karo kowe. Gong, kena kandhane ora? Ora. Lho, ora basa. Ora basa ora omong. Aku wis nekat tenan ya. Mati nang ngene awujute kok. Bangane bali doyak-oyak bang plecet. Wong modar nek kene mbok ya wis. Nek kono wis ora kena tak kandhane. Ora, bakal ora kandhane. Antasena. Nek Bagong ora kena dikandhani, pateni wae. Gunane apa diabdi jenenge Bagong? Oh, cangkeme elek ta iki. Cangkeme elek iki pendhita kaya ngono iki. Wah, lambene jan senengane nglincipi carang papak. Nglincipi perkara. Wis saiki kowe keleren ora? Ora. Ning aja ngantemi Begawan Durna, tetep tak jotosi. Nek kowe jotosi Begawan Durna, mungsuhe aku. Aku ora wedi karo sapa-sapa. Nek kaya ngene iki aku wis nekat tenan. Nek ngono kowe wani tenan karo Antasena. Sing tak wedeni apamu? Iki mergane. Ayo, bangga tayoni gane ngati.
Aduh. Wong kok ora hafal sandiwara. Modar wae. Tonjo nganti mlengkung. De pasir. Pripun Kakang Durna? Kula mangga tang, Dek. Kula mangga tang. Bayak tugel. Waduh Nenek niki. Mesti di gift. napa? Di gift. Digip Gift kok ya gelem kok kula. Mana weh lah eneng sing wangi. Lah tak gawa mlayu ketiwanan. Lho kok ngerti sandiwaraku, Gong? Lho, pemain ketoprak. Aku wis paham sampean kedap-kedip mripate. Lha wis oke. Ini jak Brahman iki. Kok Durna kok ya ora sadar. Dek gleleng banget. Barang sampean iki mergane pati kuwi ya cancut Taliwondo jebul tepat. Lek ku ngantem sajai keseron, Gong. Tak antem nggon cengel terus ndungkluk. Terus tiba ning lemah. Cacat ora ya? Cacat ning wis pirot-pirot kok wae. Nek kula ora pati parah wong kula nggon bathuk. Bathuk niku atos kok. Iya. Terus iki karepmu piye? Terus niki pripun? Kula udah mudi jelas Durna ora ngerti. Janjane aku arep ngenehi dalan karo kowe ning aku wedi, Gong. Wedi masalahe? Nek aku katut-katut mengko aku nampa duka, luwe-luwe aku bakal dipidana. Sebab ming ana siji sing ngerti, kudune ngerti ming ana siji. Sapa? Dewa. Heeh. Papane ning Kayangan. Kowe munggah ning Kayangan Suralaya. Lho, apa isih ana kereta? Lho. Nek jurusan Surabaya ki sendak mau jam 6. Suralaya basa. Wah, Suralaya to? Krunguku Surabaya. Suralaya. Terus matura Bathara Guru, bapakmu sapa? Nek Bathara Guru ora ngerti, tak bubarke murite. Lho. Murite sapa? Murite Bathara Guru. Bathara Guru ki udu guru sekolahan kuwi udu ning Bathara Guru. Oh, lho tak ketemu e. Tangane papat. Weh. Nek kosokan suwe kuwi. Lho. Kok suwe? Keleke papat e. Ndak suk. Kelek loro wis suwene ora jama-jama kok keleke papat. Kuwi Kayangan ana kene takon, Bu Kulun, kula nyuwun prisa bapak kula sinten? Nek Bathara Guru ora ngerti? Amuk. Kowe kok seneng banget nek ngajani aku elek kowe. Lah arep ngopo nek ora ngerti arep ngopo? Nek aku modar seneng. Iki meng titahe. Dewa kuwi wong sing nguasani kayangane. Titah kaya aku nek nyawang karo kowe iki titah sing kena lara lubeting pati. Maksude? Iso lara ning ora iso tekaning pati. Wah, malah rekoso lho kuwi. Nek upama lara nganti lara banget aduh mongko ora mudar-mudar malah kesiksa lho. Mbok kata-kata kuwi dilangi wae. Ora kena lara, ora kena pati, ngono malah penak. Kowe titah sing ora kena lara, ora kena pati. Nah, munggah ning Kayangan. Ora ana sing iso ngalahke karo kowe. Yakin aku sumpah. Mun nek nganti kula kalah cemplungke Kawah Candra di muka, tak susul. Wah, meng bluk iki menan. Iki meng kata-kata kosong iki mengane. Iki nek carane majalah ming pawarta sanes kasunyatan iki. Engko aku nyusul nek kira-kira kowe sing menang aku tak ning donya wae engko ndak dikira aku sing aja-aja karo kowe. Ngoten nggih? Iya. Oke, ora masalah. Terus Kayangan niku liwat ngabur. Wah niku tikete larang. Mabur piye carane kowe anake Semar? Ning nganti ra iso mabur percuma. Ala dene kuwi anake Semar, anak angkate Semar, arep golek karo bapakmu sing tenanan
Ming mabur kok ora iso. Oke. Mang tonton, Den. Wadake. Arep ngopo kowe? Matek aji. Tekan kayangan. Ya muga-muga ora temangsang. Mabur kok temangsang. Ora nganggo kendali rak mabur. Wah, mripate merem-merem. Menengo to iki lagi ndonga. Mah dilokke ora wis men. Ciripit gula batu kejepit. Ciwalang kaji koko belu dem-dem. Cing ciripit gula batu kejepit. Ciwalang kaji koko belu dem-dem. Cing ciripit gula batu kejepit. Ciwalang kaji koko gelu dem-dem. Cing ciripit gula batu kejepit. Ciwalang kaji koko belu dem-dem. Cing ciripit gula batu kejepit. Ciwalang kaji koko belu dem-dem. Misroh ta? Wis munggah. Nelemu nganggo aji-aji kaya ngono kuwi tekan kayangan sesuk malam Minggu. Bus ngono. Ora duwe. Neng madhep rono. Neng ya, Kang. Nggih. Tak suwun terus sing gawe jagat tak tendang bokomu saka kene. Aja pati-pati tiba nek ora tiba kayangan. Siap. Wis siap kula. Ya, ngati-ati ya. Ha wis. Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra bali lumut ambreganggeng gawita denceng dencengan Mastu Nomo Sidam karing bawana langgeng Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra merkencong warudayong pak pong bu bolong kali cedhi sapa sing gawe punapi di Kakang rumaos bingung raos sing manahipun ingkang rayipun Manikmaya ingkang sekawit kamontenan kayangan katingal ayem tentrem nanging dumadakan wonten hawa panas ingkang sumundul wonten ing ngawiyat Kakang Narada menika saking dayanipun menapa
nuwun pangapunten Di. Menika mujudaken satunggiling pandangon menapa panardi tumapipun Ngara Gusti Pangadaludal sebab paduka menika dewaning para dewa nalindraning para jawata mesti kemawon mboten badhe kekilapan dhateng mupamusiin titah nanging sebab menapa dene paduka dadak dangu dhateng Ngara Gusti Pangadaludal Adi Pramesti Kakang Trudo punapi ngibaratipun kula menika ingkang damel cangkriman Kakang Trudo ingkang kedah mbatang cangkriman mboten wonten jamak limahipun ngatasipun kula menika ingkang damel cangkriman Kakang Trudo mboten purun nyangkrim nanging kula ingkang mbatang cangkriman menika naminipun mboten nilok Kakang dalah inggih menawi kula mekaten kula namung badhe munjatung saha paduka Adi Pramesti Bathara Guru sejatosipun kayangan menika mboten wonten lemah sangar kayu waeng Pandhita Malik tinggal menawa dene wujuting satriya ingkang seleh kasatriyanipun tuwin ambrahmana menika babar pisan mboten. Namung mugi antatosna ing kawuningal. Bila jagat geger menika dipun sababaken namung tingkah lampahipun titah pujangkara ingkang mboten gadhahi derajat tuwin mboten badhahi kaluhuran wonten ing ngarsa paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Namung titah menika kawula alit nanging nadyan kawula alit kawasa akarya gara-garaning kayiwangan lan mugi antatosna ing kawuningal menawi Adi Pramesti Bathara Guru menika mangke boten limpat boten pinter anggenipun ngungkap dhateng lampaning jagat tartemtu badhe ngembet utawi dabe malembar wonten ing kayiwangan Suralaya mriki lho Di menika ingkang dados kuwatosing manahipun Ngara Gusti Pangadaludal Adi Pramesti Bathara Guru Rikat lampahing rata tanpa antara prateng sukuning argaram kang tumingal iram kang tumingal dendeng saengga praja dereng ngantos paripurna mbal wacana kasaro ingkang wantun minggah wonten ing Bali Martya Kundha Manik nenggat majanipun Lurah Semar Lurah Bagong nyerpepeh pindha sata meterang karya kagiat kang samya mulat kalidhek ujaring wong daplok inggih menika dititah ingkang kula ngaturaken damel gara-gara wonten ing jagat Bagong Kakang nggih mboten kinten babar pisan teka Bagong karya gara-gara ning kayiwangan ing mekaten tumriki timbalan menapa wigatosipun Bagong sowan mongko tanpa tinimbalan Panakawan Bagong padha raja sak prapta kita Panakawan Hong ilaheng Gus Aga kita nganggo sebutan dewa iki piye Karang kula pun mapan wonten ing kayangan menika kedah saged genepi dhateng tata krama lha ning ora kena titah ora kena nganggo hong ilaheng awi kena kebacut ya Pukulun ya terus-ke awi kena mangastu manana masa sidam Pukulun Bagong kula ngaturaken sembah sungkem pangabektinipun ing ngabdipun Panakawan Bagong Pukulun iya Bagong Pukulun ana apa menawi Pukulun Bathara Guru astanipun sekawan menika nggenipun pados kaos wonten pundi Pukulun Rak tenan ta. Iki senengane apa-apa kok ditakokke kok. Asal usule wong pinter ki mergo ora isin tetakon. Ha nggih ta Pukulun? Cobi niku nek tuku kaos menungsa lumrah, monggo tangane papat. Napa bolongan siji dinggoni wong loro? Napa mboten sesak? Dilakon. Bagong, wonten dawuh Pukulun, ulun mboyanate ngagem kaos. Mekaten Pukulun. Iya. Oh nggih. Kok astanipun ingkang kalih sedakep Pukulun. Menapa sampun mati rasa? Bagong wonten dawuh ulun ki Sang Hyang Jagat Girinata, Sang Manikmaya. Ulun ki kami tuwaning kayiwangan. Kula sampun prisa Pukulun. Pukulun anggenipun ngunjuk benjang menapa menika ngedhep teko wonten mriki. Duduk gendhelmu lho nggih. Iki dewa e. Pukulun sinten sampean? Ulun Bathara Antarada. Wah, sing sok berkencang waru dayang
Toyo nang pinggir kali ngoten nika. Iya, ora diyani ndak malah tekan ndi-ndi. Apa wigatine dene kita suwana ning Abyantara Ulun? Pukulun. Pukulun menika satunggiling jawata ingkang mboten ngertos rasa blas kasihan. Ora apa meneh iki, apa meneh iki. Bocah kok apa-apa dilokke to iki. Kena ngapa kita matur kaya mengkono? Pukulun mesakaken sapi kok didak-idak. Wi lembu andine titianing Sang Hyang Jagat Girinata, sapi didak-idak. Kula bae Pukulun. Mengki kula sik ngaritke. Bagong kita aja edan. Bola-bali nek bocah ndugal kewarisan. Nggih Pukulun, apa wigatine? Sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti kanja wonten ngarsa paduka pikulun Sang Hyang Jagat dunia. Jagat Giri Pratingkah. Nyun ngapunten mboten apal, Bu. Jagat Giri Pratingkah. Ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula pundi nggo jemet paripe. Mugi anadosna ing anu napa katentremaning manah kula, Bu Kulun. Iya, Bagong. Dene dukap ing ngangka loro. Bu Kulun, panjenengan menika sesembahanipun para titah wonten ing ingkang gesang wonten ing Madyapada. Sedaya para titah menyembah lan paduka Bu Kulun. Mboten wonten ingkang mboten nyembah lan panjenengan. Mula panjenengan menika satunggiling dewa ingkang mangertos dhateng mobah musik ing titah. Bu Kulun, berarti sampean sok ngertos nek kula dong kalih bojo kula. Mboya, Bagong. Nun, mboya. Bois kok mboya. Mboya iki ora. Wah, ya ora ngerti kok. Tak kira nek bois. Ing ngangkat 3 sejatosipun manah kula menika menangis, Bu. Ati kula menika nangis. Sebab menapa? Kula menika mboten nate tepung kalian tiyang sepuh kula. Bagong, apa? Hus, basa wonten dawuh. Kita iki piye kok dadak nangis ati kita? Wong ditetepake kita kuwi anake Semar. Bong. Kamu tukang bohong. Malah nyanyi barang. Kita kuwi anake Semar, dudu. Semar ki meng bapak angkat junjung. Semar ki bapakku Pupon. Ngoten. Dadi asline kula niku anane Bagong urip ana ngalam padang, mesti eneng sing anak-anake. Ra mungkin menungsa kok mlethek saka watu. Ra mungkin. Ra mungkin kula kok tiba-tiba wonten druk langsung teng rumah bersalin tanpa ana simbok. Ra mungkin kula niku diciptake saking tumindake bapak kalih simbok. Mula kula ajeng takon bapak kula sejatosipun menika sinten, Bu Kulun? Bagong, dalem ulun critani. Waduh suwe iki. Mbuya. Ulun tak crita kelawan jeneng kita. Kita kuwi sayekti mbuya dianak-anakake. Sabab ngerti yo. Kita kuwi asale saka ayang-ayangane Kakang Ismaya. Nalika semono jeneng kita kuwi dudu Bagong nanging Gombak. Ombak. Ombak dengkulmu kuwi ora. Satemene kita kuwi tuwa dhewe tinimbang Petruk karo Gareng. Nanging gandeng kabeh mas pinesti kita tumuli dadi nom. Sing dituwake Gareng karo Petruk. Ning sejatine kita kuwi asale saka ayang-ayangane Semar. Mula yen to kita goleki kelawan wong atuwa kita ora bakal ana. Ngono Bagong critane. Kok kaya ming dapusi ta ya? Ora mungkin wong kok digawe saka ayang-ayangane Semar. Atene ayang-ayangku dhewe tak gawe wong wedok ayu. Terus tak pek dhewe. Sampeyan ampun ngayarawa. Ampun ngayara. Ampun gawe crita sing ora nyata. Niki kula wis tekan sirah lho emosi kula. Kula bar ngamuk teng Ngastina. Durna bar tak palu sirahe.
Niki kula munggah teng kayangan wigatine nyuwun priksa kalih sinuwun pukulan Bathara Guru. Bapak kula sapa? Kula omong namung wangsulane Bagong, kowe dumadi saka ayang-ayangane sembal. Kita kuwi ora dianakake lan kita kuwi ora dikandhut dening suwijining wong wadon. Emahku padake cah cilik. Emahku kudu ana. Ora mungkin bapakku ora ana. Bagong kita ki aja ngeyel iwang kulon maneh kaya wis mata wis ngendika apa anane. Kowe meneng wae mbane tak jengking lho kowe. Meneng wae. Sing dadi ratu ning dewa sapa? Iwang kulon Bathara Guru. Ha wis. Dapukmu apa? Ulun kami tuwa. Kami tuwa nek ora ana genduren meneng wae. Kami tuwa kok rewel. Ulun. Iya. Kula nyuwun priksa Bu Kulun. Bu Kulun kedang paringi dawuh, sinten bapak kula? Ulun wis matur apa anane. Ulun ora percaya. Ulun sapa? Ulun iki. Namung crita kula dadi ayang-ayang ora percaya, yakin sumpah ora percaya. Kula mah nek diwangsuli kaya ngono. Yen kita ora percaya kita moh kita arep apa? Tantrimane Bagong. Ora mung jagat sing kula obrak-abrik. Bu kula ora iso nduduke bapak kula sejatine aja takon dosa. Klimpangke saka sira kandha warung. Caitan. Rada petuk. Kuwi ra malah kurang ajar ta iki. Kita iki karepe piye? Bathara Guru kok tok getak nganti melayu. Kowe melayu ra we? Kowe melayu ditenono we tak nggo dolanan asli. Tak ilangin tupe tak nggo hibur-hiburan. Padake tawon ora. Sapenake dhewe, kowe mlung ora. Bathara sampean ngerti ra bapak kula sapa? Ulun ora ngerti. Ah, padha wae iki. Plocot weteng wis. Sapenake dhewe ora. Sampean kami tuaning kayangan ora ngerti bapakku. Ngapa mbegogok nang kene? Hah? Pak ulang-ulang modar dening aku. Bagong, wong kang kaya kowe padha karo wani marang kadewatan. Iki putrane Bathara Guru ngangka catur Bathara Indra ingkang bakal bondo lawan kowe. Yen perlu tak lebokke ning kawah Candra Dimuka. Kowe sing tak lebokke ning lemari es. Ayo, aku suramanto Jakarta. Bubar dewa-dewa. Gleleng tenan Bagong bengi iki. Dewae kalah karo aku. Bathara Guru tak getak langsung melayu saka Sela Kandha Waru Binangun. Bathara Antrada ndelik Indra numpak mobil jeep. Langsung lunga. Apamu kapan? Kayangan sepi banget iki. Piye iki? Sewu-sewu kalampatanipun ingkang rayi tadah wadana. Dene sawetawis paduka Kanjeng Koko Prabu kepareng lenggah wonten ing Praja Ngamarta. Nanging dereng nampi dhateng aturipun ingkang rayi Ngamarta. Ih, mboten dados menapa Yayi mbok menawi wonten bab ingkang kapenggalih dening paduka Yayi Prabu saengga jengandika supe anggen paduka sampun kepareng lenggah dampar negari Ngamarta. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Kresna kakangku aku ngaturake basaku. Iya Dimas Werku durung tak tampa. Pangestunipun Kakang Tampanana. Koko Prabu kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Arjuna tak tampa. Pangestunipun Kakang Tampanana Janaka. Kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Kula ngaturaken bekti nggih Den. Iya Kakang Semar tak tampa.
Pangestuku tampan ana Kakang. Kula tampi ndadosaken jimat. Ora kaya adat sabening Kakang Nayantaka. Katon cawus guwayamu rengu pasuryaning Kakang Semar. Ana wigati apa Kakang Nayantaka? Kula nyuwun pangapunten. Estunipun badhe wonten atur ing kula unjukaken Somaduka Sang Nata. Kakang Semar Darpi atur apa? Mugi ndadosna ing kawuningan. Mbok menawi menika sanes bab ingkang wigati tumraping pepunden kula Pandhawa. Nanging wigati tumraping Semar. Lire kepiye dene Kakang Nayantaka paring dawuh ing mengkono? Den. Anak kula Bagong nilar griyanipun. Mongko niki wau mboten tumut gara-gara. Namung anak kula Petruk kalih Gareng. Kula wis takon sanak kadang tangga tepalih ewadene jarine mboten wonten ingkang ngerti wonten pundi papandunungipun anak kula Bagong. Nggih ming namung aturuni ngoke mawon mbok menawi sakwanci-wanci anak kula dipun kersakaken utawi badhe dipun dawuhi menapa kemawon. Sakmenika nembe mboten wonten tegesipun mboten nderek sowan wonten negari Ngamarta Ndara. Niat ning kalanggihan aklar pandan moncar tinon lir kekonang sumsara tetahan padang kasoran bacaring purnaming gegono dasari mangsa katiga dereng ngantos pareposo mimbal wacana kasaru rawing sang Hyang Pikulun Bathara Guru ingkang tumiyup saking dirgantara karya kagiat sangganing para Pandhawa. Lang-lang ing dia mangungkung ganduan. Kalugon laguning lekas logita linuting kidung kadung kadereng hamomong memangun manah rahayu ing ukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya Puntadewa Luntampa kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya Kresna Luntampa Guru Hageku ngaturke sembah Werkudara Luntampa Ukulun kula ngaturaken sembah iya Arjuna Luntampa Guru kowe do slamet to pangestunipun Kakang Ismaya wilujeng wonten menapa Pukulun dene sumengka tindak paduka ewang adi Pukulun menawi kepareng kawedhar dhateng ingkang wayahipun Puntadewa kepareng kula cumadung dawuh Puntadewa yektine prapta ulunana ing negara Ngamarta sayekti mung bakal paring pangandikan kelawan para Pandhawa utamane kelawan panjenenganipun Kakang Ismaya. Lah kok kaya wigati banget ngopo, Guru? Mugi ndadosna ing kawuningan. Menapa Kakang Semar mboten rumaos kecalan dhateng ingkang putra? Iki mau aku lagi wae matur nek Bagong pancen lunga saka bale wismane lunga saka omahe. Mugi ndadosna ing kawuningan Kakang Semar. Kakang Badranaya, Kakang Ismaya. Bagong sakmangke dados parang muka wonten ing kayiwangan piyambakipun amutah dhateng ingkang abdi utawi ingkang rayipun Bathara Guru nyuwun priksa dhateng tiyang sepuhipun monggo nyatanipun sampun kula paringi priksa ewadene Bagong boten pitados
malah sak mangke muto-muto dateng kula ngoyak-oyak dateng kula Kakang Semar. Pancen menungso ra tatanan. Gawe wirang. Puntadewa wonten timbalan ing Ngadawu mengkono mungguh kang dadi pangandika ulun kelawan sira kulup mboten mungkin ulun ana mriyen lah kok teka Bagong malah samangke dados geger wonten ing Kayuwangan ngantos paduka Hyang Adipu ulun keplajar saking Kayuwangan Kresna ulun njaluk tulung ndakno kamur kaning Bagong aja gawe isin ing Kayuwangan mongso boronggon kita mulbawasa kelawan Ponokawan Bagong nok ngestaken dawuh kula nyuwun pamit Bu Kulun kepareng lenggah langrumiyin wonten negari Ngamarta iya Narayana ulun kang bakal lenggah sawetara ning negara Ngamarta Kresna Gunjang gancing langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung usai jagat Dewa Bathara jagat Pangestu lah wis tak bedhek to pukulun Bathara Guru mesti medune nang Ngamarta ha wis baul iki nang nganti ketemu karo pepundhen-pepundhenku Pandhawa mesti aku didukani mergo aku wis wani gawe geger Kayangan Suralaya. Wis, kalah cacak menang cacak. Ngibarate kaya nyemplung kali wis tekan tengah ming kari golek watu tumuli ndodok. Ya, maju terus. Mundur ya terus. Sapa sing kira-kira meparangi karepku nggonku takon karo Iwang Pikulun Manemaya. Ora mawas pepundhen, ora mawas sapa-sapa. Rawe rantas malang bakal putus. Tunggang gancing langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung Bagong dalem bojo kaya ngono patrapmu kowe iki wis tuwa Bagong anggap wis tuwa semene bocah nek ngentek-entekke kempongan mula kowe manuta karo aku pripun apa kang dingendikake Wang Pikulun Manikmaya mau sanyata bener Bagong aja nganti gawe wiranging pepundhenmu Pandhawa pakarti ing kaya mengkono mau. Bakal ngorek-orek marang bendaramu. Ngorek-orek pasuryaning Pandhawa, Pandhawa melu isin kelawan tingkah polahmu Bagong. Terus ayo kowe nyuwun ngapura karo Wang Pikulun Manikmaya. Kepiye? Kula urung ketemu karo babe. Babe sapa? Bapak sing mijekke kula. Mula kula gugan ning Kayangan niku men kula ngerti sapa to jane Sudarmane Bagong. Yen ngono apa kowe wis ora nggugu karo omongane Janaka? Mboten perkara kula ora nggugu, sampeyan ampun tumut-tumut perkara niki to, Den. Nek sampeyan melu-melu perkara niki mengke kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Napa sampeyan ora isin diwaneni karo Bagong? Bagong. Yen pancen ora kena tak kandhani. Beda apa aku duwe batur kaya kowe. Aku mentala karo kowe. Wes mati, Dreng. Aku kowe.
iki pemaine bal-balan. Main bal-balan dasmu. Apa-apa ditendang, apa-apa ditendang. Kena kandhani ora kowe? Hah? Kena kandhani ora? Kula gelem dikandhani nek wonten Bathara Guru ngendikake bapakku iki omahe kene isih urip apa wis mati. Nek ora ana sing ngandhake kula ngamuk sak ngamuk-ngamuke. Ora nyawang Pandhawa, ora nyawang sapa-sapa. Tak amuk kabeh. Wah. Betar. Mumet e. Gamane wis mandeg barang kok isih begijigan. Prabu Kresna. Iya, dasar para nyata. Ora Bagong mbok kowe iki eling. Kula ora redeng lali kok. Lho, nek ora lali mestine kowe ngerti tata krama. Kula ngertos. Nek sebabe apa kowe ndek tingkah laku sing kaya ngono? Wong ki nek kekarepane ora kasembadan tingkah lakune sak karepe dhewe. Lho, Werkudara Janaka nganti mundur gila karo kowe. Gila wae. Kula perange ngawur. Sak karepku nendangi sak penake dhewe. Tak dirati pupune. Sapa Werkudara gila merinding kabeh wae. Janaka candak tangane jempole tak cokot. Us. Perangmu ngawur. Ya men, sing penting menang. Lah saiki enenge aku apa kowe arep mungsu aku? Welo. Kresna sinayang manggelung mintonaken. Mintonaken dewe kramanira. Ora guyu, Aku ora guyu. Lah sapa sing ora guyu weruh kelakuanmu kaya ngono kuwi lho. Kowe iki nganggo training ora krasa nggon lakang suwek bareng. Mula kok tanggo mlayu kok sorane tuk-tuk-tuk-tuk-tuk. Ben, arep suwek kabeh mbok ben. Ora lega seneng atiku nek nganti ora ketemu karo bapakku. Wani karo aku. Sing tak wedeni apamu? Wani tenan. Wani tenan. Mati dereng aku ya. Mesti ngono. Kresna iki nek perang mesti ngono kuwi. Wani karo aku. Wani tenan. Mati nek aku. Lunga. Cah jirih. Asline jirih ae. Kene aku ora tetep maju terus goleki Bathara Guru, ora entuk keterangan sing gumathok. Sapa sing arep peparangi karepe Bagong? Woi. Ketemu dukuwe. Kowe ngopo? Mil. Aku tak takon kowe, Mil. Ora duwe anakmu to? Anakku ragil. Bohong. Kamu tukang bohong. Ngapusi kowe. Kowe wong tuwa ning lambene elek kowe. Ngapusi aku duwe anakmu. Petruk gareng kaya duwe anakmu, kaya anak angkat. Aku ya anak angkat. Lah, terus kowe ngopo kok ngamuk nang kayangan? Goleki bapak. Bapakku sing sak tenane. Bapakmu ki asline tukang becak. Ditinggal ning kidul stasiun Tugu. Terus tak temu. Wah, tapok ngiwonengen lho, Men. Wong tuwa ora tatanan kowe. Hah? Pokoke aku kudu goleki bapakku. Lah ora ketemu karo bapakku, Bathara Guru ora wangun dadi nalendraning para dewa. Kowe wani karo aku. Sing tak wedeni apamu? Buenke sumo iki, Pak. Lemu mungsuh, lemu iki. Sepatane modar.
sepatane ngrekoso uripmu. Ora satara sepatane aku ket biyen wis ngrekoso uripe. Aku wis ketula-tula. Ayo, tak duduke apa ora? Ora tak duduke tak amuk tenan. Asli aku ora goro. Ora duduke titenono. Aku sing ora nrimake. Gong, kowe iki bocah kok arep wani karo wis ora iso. Pokoke luwih mati tenan kowe. Wen. Bocah kok kaya ora sebaene. Kaya wis lali Purwadasena pancen ya niate tenan. Gone kepengin ngerti karo wong tuane wah. Ya wis iki nek ora tak aturke wong pikulun padha menang ora rampung. Wedi karo aku kok ngejak cah cilik. Kula iki nyuwunaken pangapunten. Kayane ngapa kowe? Engko setengah 6 tangi adus terus nata jadwal sekolah. Kayane kok kelitian. Bagong. Malah neranyak. Lek apa piye? Posiwa. Kowe ngerti iki sapa iki? Sapa ya? Bukulun Sang Hyang Wenang. Hah? Bukulun Sang Hyang Wenang. Aduh, Bukulun. Kula nyuwun pangapunten Bukulun. Bukulun. Bagong. Sirahmu kok teng plenyik. Borok Bukulun. Oh, dilapke cangkem Bukulun. Iya. Apa to kang dadi gegayuhanmu Panakawan? Kula kepengin ngerti wong tua kula Bukulun. Bathara Guru Manikmaya ku sak jarwa kelawan jeneng kita. Nanging kula mboten pitados. Mila kula kepengin sanget astunipun pinanggihan paduka Pukulun. Supados Pukulun paring palidamar dhateng kula Pukulun. Bapak kula sedayanipun sinten Pukulun? Bapak angkat kita kuwi Semar. Nggih kula percaya. Ngene, ulun critani. Pripun Pukulun? Sawijining dina ora mundura nggon kita tenguk. Nggih Pukulun. Abab kita ambune ora. Wong mambu kok malah disubal-ubal. Nalika Semar mudhun ing jagat, Semar durung darbi ruwang. Tumuli Semar sowan maneh marang Kayiwangen. Nalika semono pancen ingkang nampa dudu kok Manikmaya, nanging wong atuwaning Semar ya kuwi eyang kita. Eyang kula? Iya. Sang Hyang Tunggal. Sang Hyang Bathara Tunggal Pukulun? Iya. Nalika semono Semar ingkang wis dadi jalma wantah, mula ora aneh yen to jalma mau kedunungan ayang-ayang, tegese lelayangan. Layang kangen dudu. Lelayangan menungso. Lelayangan mau tumuli disebda dening Sang Hyang Tunggal wujute menungso ingkang gombak. Gombak kuwi darbi rambut nanging ora tinata. Nanging gandeng kita kuwi wonge gecul kumarucul demen bebagongan. Mula tumuli diparingi tenger Bagong.
Lan kita ngerti sejatine kita kuwi tuwa dhewe tinimbangane Garing lan Petruk. Nanging Semar ingkang gawe supaya Petruk bar lan Garing mau dadi kadang kita tuwa kita tinemu ragil. Berarti napa? Berarti kuwi apa? Ateges napa sing dikendhake Wang Pikulun Bathara Guru menika kepara nyata Pikulun? Iya nyata Bagong. Aduh. Wah, wis kula kebacut ngamuk teng kahyangan Pikulun. Mula ora aneh lamun kita iso ngasurake para dewa, nanging aja pisan-pisan kita ngraman ana ing kayiwangan. Jalaran kita kuwi kesawapan daya kekuataning Ismaya, merga kita dumadi saka ayang-ayangan Ismaya. Mula kekuatan kita kuwi sak traju, sak bobot kelawan Sang Hyang Ismaya. Dirungokke Mar. Macem-macem karo aku tinju. Gedhe ndase. Dikandhani nek digdaya kaya aku. Mekaten Pikulun. Iya, Semar, dalem Manikmaya timbalana tindak mrene. Sartane kabeh para Pandhawa nggih ngestakaken dawuh Pikulun. Kaya apa ceblenge nang sapa to ceblenge nang kene apa kula kok lunga saka omah Pikulun. Iya piye kula nyuwun gungan bareng Pikulun. Ulun parengake Bagong. Kula nyuwun pejahipun Petruk kali Gareng Pikulun. Kowe iki ngopo Gong? Ora ana wong salah kok. Wong nek aku cebleng kok. Kowe iki nek ngerti critane Pikulun Sang Hyang Bathara Wenang kowe mesti karo aku gila. Aku kedadian saka ayang-ayangane Bapak Semar. Mula kekuatanku sak traju sak bobot karo Bapak Semar. Muni ana. Hah? Sebdake kahutangmu. Wis. Hah? Wis. Kapokmu kapan? Kita wis marem. Sampun Pikulun, sampun marem sanget Pikulun. Yo, yen wis marem nyuwuna pangapura kalawan Manikmaya. Pikulun Manikmaya, Bagong ana apa? Kula nyuwun pangapunten nggih Pikulun. Ya Bagong ora dadi ngopo. Kita ngamuk ana ing kayiwangan ulun paring pangapura. Matur sembah. Kula methek jambu dipunirmana kalih Pikulun. Bakal kita gunake apa? Ajeng kula tandur teng omah. Supaya iso dadi srana daharaning Bagong menika jambu dipunirmala kali jambu kluthuk Pikulun. Iya Bagong sak karep kita. Wis kanthi kaya mengkono ulun kundur makayangan. Bagong aja gawe geger meneh kita wis marem. Sampun Pikulun, yen kita durung marem ulun medhun meneh. Kita ulun paringi pidana. Mboten Pikulun, sampun cekap semanten kemawon Pikulun. Mboten ajeng macem-macem Pikulun. Lha pun kapok temenanan Pikulun. Iya, ulun kundur makayangan bareng lawan Manikmaya. Ayo Bathara Guru, monggo Pikulun kula dherekaken. Iki dong apa ya? Wong edan kowe iki ngopo to Bagong? Lah kok dadi angkartimu kaya ngono kuwi ngopo? Kowe akarang ya sing jeneng wong gugat. Lah nek men kepengin ngerti bapak kula soal jebul asline bapak kula ya niki. Iya. Mung dumadi saka ayang-ayang. Iya. Pun trima kula. Wis ora masalah. Nganti wit sore gawe geger kok entek-entekane ming didongke ngono kok wis. Lah mau ora wis dinaene ngerti karo Bathara Guru kok isih mesa ora trima. Karang sing kula ajam niku Pikulun Sang Hyang Bathara tenang
Menang kok tenang. Oh tenang-tenang lemu banget Gong ora. Oh babi glundung ngono. Heeh iya. Mugi-mugi sedaya kalising sambikala. Kula sampun ngestokaken dawuh. Bagong pun padhang pikire mugi-mugi sesuk ora gawe masalah melih. Nggih pukulun maca. Anu, nggih Bapak Semar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.